Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Koplong. Nek bersaur bersubuhanku enak jalan-jalan pemirsa. Aku keturu guys. Arep jalan-jalan pemirsa. Sejak poso aku gak jalan-jalan lan gresuk grimis sih guys. Gresuk grimis. Kayak aku 2 hari gak nyuci, agak nyuci iki pemirsa. Perkarane ya kuwi liyane gak garing aduh kembangku udah mekar guys, alhamdulillah. Sik tak dikit sik berhenti mana kucing titik sik rasanya ketek-ketek anggane udan terus bisa bahar apa nih kita jalan-jalan dulu. Alah nek esuk urung iso dinganu guys, urung iso diriti sugete engko nek rada awan engko lek apa ning ndi lek adine Pak jalan-jalan dulu guys. Iki arep panen pemirsa. Bodoh pas panen tapi akeh sing elek guys dintakno tikus. Wong sawahe makni ayo dia sebagian digarap digarapno nang ponakane kuwi ayo. Entek guys. Tikus ya tikus iki. Medeni tenan. Iki jujur sik turu wong lagi jam 6 guys iki. Jalan-jalan. Sakno guys. Gak sepiro apik parine pemirsa. Wis tuwek kebajut iki jane wayahe. Nus iki dulurku wis dipanen. Iki malah kae saurunge poso. Ki mang lek ku apa ning ndi mang? Bahar apa ning ndi? Aku nek jalan-jalan iki ra tau ado guys, ning ndi lek? Jalan-jalan nang marahin gue nek anakku tangi. Tanggoku udah jalan-jalan guys. Iki yo pavingnya iki munjuk ngene, melendung ini perkara dilewati truk terus. Dadi ning ngene, dilewati truk, dilewati kombi wong jenenge liwatan. Oh kucingku. Lah apa diobati suket wong amen udan ae lho guys, gak iso. Sing wis budal sekolah. Iki tanduran apa ya guys? Iki kena iki ndak terang cempaka. Iya guys. Njupuk dinggo lalap enak iki. Aku kudu ngliyo. Aku wong liwat kono dalane weri. Nah, nang kono ono kantor MBG, guys, tapi mbuh pendistribusiane mbuh karek ndi gak paham aku. Aku jalan-jalan. Guys, lek tunggu aku jagongan. Wah, aku lek jalan-jalan yo sing ngene iki, lewati gang. Yo, aku terus cepok gak dienggo lalap. Wenane kae ngicer yo ora urip guys aku. Ya ono komen nang FB jare Mbak kok wani lah ora wani iku terus omahe kon nggoni sapa kok seneni wong tuwa. Iki 2 pengure ya guys, tanggone guys. Kita 2 pengure ya. Aku ya mondar-mandir tak ngene engko wis kesel kok. Apa? Us? Apa Cimi? Ki malah jalan-jalan. Ayo.
lah jalan-jalan kucingnya. Ini kayak Pak RT ku guys jalan-jalan. Ayo malah jalan-jalan, ayo. Ternak kucingku guys. Jalan-jalan terus ya. Donganu. Cimi. Oh iya tuh. Murea. Ya kucingku mek ngetotna aku lemi Cimi. Ayo mulai. Ayo mulai. Mulai. Grimes kok. Ayo, Rena pakai mangan. Cimi. Cimi. Apa? Njaluk mangan? Pak RT ku guys. Hawane iki akeh sing mulai nanam bibite terus disebar ndaut iku mengambil benih sing wis tukul ngono kuwi guys. Terus engko digolekno tukang tandur. Aku nek tandur gak iso guys. Nek ijer aku iso soalnya sering jamane mbahku iku sik duwe sawah kuwi ngewangi ijer, ngewangi ngirim. Memang aku wong desa, pure wong desa guys aku ki. Wong Blora Tulen pokoke, orang Blora Tulen. Tandur iki anu ya guys, tandur iki rada angel. Kita harus maksudnya ngene, awake dhewe kudu iso ngatur strategi, kudu simetris, kudu proporsional posisine. Winae kuwi ora gampang guys. Ngono ku nganggo alate kaya apa jenenge benang ngono guys. Ora gampang. Kudu padha. Lah kowe posisi mbek kancamu kudu padha, ora padha seneni. Ngono. Dadi iki kudu simetris, kudu seimbang, kudu padha. Misale kancamu arahe saka lor, kowe saka kidul kudu aja tabrakan, ora gampang. Nah, kalau di sini ya kemarin di sawah depan ini, sawah tonggo sing digarap ya sebagian ana sing nyewa sawah lelangan di desa itu sudah biasa guys. Misalnya itu sawah pengelolaan dari pihak desa, terus mungkin 5 tahun tak tuku berapa juta tak garap. Terus engkau dibayar, ya ono sing dibayar di muka, ono sing DP. Di sini seperti itu, guys. Kayak misalnya lurah di sini itu dia dikasih wewenang untuk menggarap sawah bengkok. Sawah bengkok itu sawah pemerintah desa istilahnya. Ya kayak neng Jepon kampung halamanku kuwi kan ada 4 RT 1 sampai RT 4. Kalau itu memang tak delok sawah itu guys. Jadi setiap RT punya jatah untuk nggarap sawah. Gak digaji tapi dikasih wewenang untuk nggarap sawah. Iki cara mono tuku sawah yo larang guys. Ora banget turunane kombambai. Sawah saiki piro le guys? Ratusan juta tergantung luase. Mulane sampai uang duwe sawah, nek gak wonge sukses tuku sawah, kuwi turun temurun dikasih sama yang tua. Ngono wis to, percaya omonganku. Kecuali sanem kok duwe sawah akeh, berarti dia sukses. Untuk investasi jangka panjang dia membeli sawah. Sawah itu adalah paling murah 150 juta. Itu tergantung luasnya berapa persegi atau nek hitung hektaran, guys. Jadi pokoknya selara cukup yo wong tuane duwe sawah, anake terus duwe sawah, oh berarti itu wis turun temurun dibagi saka wong tuwek, guys. Sawah kampung ono kaya misalnya di omah nang kene ditibakno nang anake berarti keturunan ke buyut-buyute memang zaman biyen iki yang murah, guys. Sapi kampung dakno saiki. Kan kian tahun iku mulane investasi iku nek ora emas yo kampung yo sawah, kuwi nilainya akan selalu naik setiap tahunnya.
Kalau kita pandai-pandai berinvestasi, pengennya yo investasi emas gak didol, tapi wong jenenge golek sandang pangan iki gak selamanya iku stabil dan konsisten. Aku ya pengen mergawe ku anakku sing ngopani sapa, guys. Ya wis golek konten sithik-sithik dadi celengan. Ya wis pokoke sithik disyukuri, masih banyak yang pengen buat konten tapi gak FYP. Wis pokoke didongano wae lah, guys ya. Niki santai-santai sik, guys aku. Gimana kontenku sak pirang menit ya. Jamur jaman. Oh, gabah. Oh, alat. Nggih. Pitik kula mok tunggal lah sing iki pitike Mbak Las. Rumah kula jenengan mendhet jamur damen. Lha nggih. Nggih nek aku tumbas, seneng tak oseng ngoten niku lho. Nggih. Walah. Nggih. Walah. Terima kasih, tak tutup dulu gimana kepada tanggoku, tak kira aku mau ngurusi urea apa njupuk jamur damen. Delalah meniku lho pemirsa, bekas apa jenenge padi yang berjajaran tipake ngedos kuwi kan nang pinggir dalan kan wis ora kanggo sing duwe ya wis ngiklasno parang dipangan pitik iku dijupuki lumayan kan dienggo pakan pitik. Pitikku mau siji, guys, usum loro kayak tak doli yuk. Terima kasih ya pemirsa, jolali lah kamu sampai kalau Mas Goplom ya, kehidupan di desa ya seperti ini, guys ya. Apa nenek usum posong niki anek esuk iki wong sak do santai. Sak do santai terus jalan-jalan ya ngono kuwi. Iki aku tuku lip balm, guys. Mau 10.000 sak ongkire. Aku iki nek kadung gabut ngono kuwi lho, guys. Tapi gak terus poya-poya mbuake dhuwit gak. Aku paling tuku apa ya sing penting, tuku kaos sporot anakku, tuku gorden, tuku barang-barang rumah tangga sing bermanfaat. Aku lah juga wani, guys. Mas aku dhuwitku dhewe olehku ngonten, aku juga wani terus foya-foya. Aku harus tahu posisiku. Aku ki wis tuwa, wis duwe anak loro, kudune iso ngatur keuangan. Ya. Apa nih nyoper kerja melu wong iki gak selamane stabil. Jane wong ki naik turun, ana orderan ana ora. Nek kerja melu wong, guys. Ya pengen usaha iki yo modalnya gede. Modal nek kalau enggak nyari modal di bank lah, kok nek takute nek gak lancar usahane kok angsurane kon bayar sapa, masa kon bayar negara. Pokoknya bersyukur aja aku masih bisa makan. Iso nyelangi, alhamdulillah gak iso nyelangi wis. Nek aku ngono prinsipku, penting rumah tangga iki prinsipe iki karo bojone ora karo wong liya. Sangger bojone genah, rembug sing apik oke. Pak rumah tangga iki intine sama suaminya ya guys, harus duwe kehidupan sendiri. Ya. Aku ambek bojoku rembukan sampai sing genah, alhamdulillah ya. Ya, aku mau lanjutin kerjaan yang lain, terus semangat dan semoga ibadah puasa hari ini lancar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.